Kota Ning Godong Blarek, karya Supali Kasim. Ning jondol sing ana ning pojoke desa, bengi sepi nyanyep, wulan ketutup mendung, uga lindang-lindang mung titik sing rada nongol. Angin kaya ora kerasa, wong telu ning jero jondol, Samin, Sadulan, Garuda. Apa bener Tadul? Bener, 100% bener, percaya aning reyang. Aja bobot Dul. Ki, merawa kena. Kian ki, sumber A1, dudu bobot, dudu hoax. Langsung sing sumber A1. Dudu reyang beli percaya ning omongan sira Dul. Siapa sih sing beli percaya ning sira? Priben arep beli percaya, sira kan arah sumber sing hebat. Jare basane, sira dua ilmu. Baru sedurungnya winarah, tapi masa sih nok melati anak wong sugi bocah ayu lulusan sarjana perguruan tinggi negeri yang dorong kebukti reng beli percaya Dul, beli percaya arep percaya arep beli arep ngandel arep ora masa bodoh tapi yasem temen apa kaitannya korusira Samin, apa kaitannya korusira Karda, sing ana kaitannya iku karo reyang apa kaitannya mene ki rumakaken nok ati atau nok melati iku anake waramin waramin iku anake wakaji sungeb artine nok ati iku putune wakaji sungeb iku ake sawahe sawah-sawahe wis diwaris ning anak-anake anak sing sawahe ning pinggir pejaratan anak sing para kisik segara anak sing wis ente ki ceritane kesuwen kedawan apa maksudnya waramin wakaji sungeb sawahe pinggir pejaratan langsung bae to the point nok atiku priben. Mene ente ki bakal arep ngoceki perkara kudu uruh dikit perkara sing terang pulang gamblang jelas aja buru-buru bae sifat buru-buru iku blesak rungokaken dikit sing jelas sing gamblang aja buru-buru bae sifat buru-buru iku blesak iya ngomong-ngomong terus priwen ceritane. Mene, nok ati, anaknya waramin, wis jelas ya? Jelas. Nok ati, putine wakaji sungeb, wis jelas ya? Jelas. Sawahe, wakaji sungeb iku wis diwaris ning anak-anake, wis jelas ya? Jelas. Mung semono, ceritane. Dipikir-pikir, sing beli jelas kusira, Dul. Mene. Sadul melaku, ning pojok sejene. Sami lan Karda meluan maning ning guri Sadul. Lampu terang, ganti mulai surup, rada peteng. Sadul cerita ning Samin lan Karda, serius pisan. Tapi suara wong telu iku ora krungu. Mung katon nganggo basa isyarat. Badan, tangan, endas, rai, mata, cangkem, katon lagi ngobrolakan ning sawiji. Sampai suwe pisan. Ana sing dodok, ana sing ngadeg, ning sekubengan jondol, sampai jagat peteng. Lampu masih petang, Sadul, Samin, lan Karda masih ngobrol nganggo bahasa isyarat. Ana sing dodok, ana sing adek, ning sekubengan jondol. Sing kadoan, katon ana wong loro melaku, lanang karo wadon. Nok ati atawa melati, karo kang asmara. Wulan ning dhuwur langit wis bunder ya nok? Kang. Wulan katon putih ngicis ya nok? Iya kang. Bulane mencorong ya nok? Iya kak. Sepi, melati karo asmara dodok ning bangku. Langkah si ngomong-ngomong ning jero jondol. Sada, Samin, lan Karda mung melongo bae. Kang. Iya nok. Bulane tambah bagus kang. Ana ning sela-sela godong blarek kang. Oh iya ya nok. Kayak gambar, kayak lukisan nok. Sadul cerita ning Samin lan Karda. Serius pisan. Tapi suara wong telu iku ora krungu. Mung katon nganggo basa isyarat. Badan, tangan, endas, rai, mata, cangkem, katon lagi ngobrolaken ning sawiji. Sampe suwe pisan. Ana sing dodok, ana sing ngadeg, ning sekubungan jondol, lampu padang. Ning jero omah. Rami nan istrin dodok ning kursi jero omah. Apa skin ki masih zaman Siti Nurbaya tah, Mi?
perasaan skin gue wis zaman milenium, wis zaman modern, wis abad selikur. Masa sih masih anak kawin paksa? Masa sih masih anak bocah kawin karena pengennya wong tua? Terus nang apa kudu nokati anaknya kita mi sing kudu dadin Siti Nurbaya sing kudu ngelakoni kawin paksa? Wah, beli sudi skin wis tahun 2017 duduk tahun seket atau tahun swidak. Terus mimi kudu kepriben mak? Pirasi sebenarnya utang kita ning lurah Darmanku. Apa kudu nokati sing kanggo nyaur utang? Utangnya wis ake mak, ake pisan. Kita wis beli duit apa mak? Sawah wis entok sawahe, karang wis entok karange, umah dat mani gak diemet. Jadi kita ke wis beli duit apa mi? Gara-gara sampean sih, sing arane judi, kaya nggal bengi, galing meja melekan wong dugawe, wong-wong ma pada sila ning jero mesigit, tapi laki kita si sila bari tangan ning keja kartu kaya wong ngaca. Ku akibate anak sing arep jadi korban. Judi wisadana nari, anggur-anggur sampean ketarik melu investasi. Investasi apa kena? Naruh duit 100 juta, oli bunga 10 juta sebulan. Sebulan, rongulan, senang nerima bunga 10 juta. Repak, mana-mana nih macet-cet. Gue 1 juta orang balik, bunga 10 juta lah ke amputek. Aja nyalakan reyang kabeh mi, reyang seneng judi karena ajakan Lurah Darman, reyang melu investasi uga karena ajakan Lurah Darman. Terus jadi melarat bantat karena dijeburakan Lurah Darman ya? Dipikir-pikir sih, enak ning deweke, benak ning reyang ya mi? Ya iya, masa ora. Terus reyang kudu kepriben mi? Seliat maning anaknya kita harap jadi korban, dia bisa bayar utang ning Lurah Darman. Gantinya anak kita kudu dikawin Lurah Darman, dianggep lunas impas. Wah, beli sudi, Darmanku sapa, sumur reyang mi, sepantaran reyang mi, dolan bareng sampai judi bareng. Iya, tapi melaratnya beli bareng-bareng. Wah, beli sudi mi. Terus, dikira mimi sudi konan, pada bayi mimi gak? Sapa wonge sing sudi, apa maning mimi ngerasa sing ngariakan anak nok ati, sing awit cilik digendong-gendong, disusoni, dimong-mong, terus bareng gede digondol setan. Mong, mimi mong ma. Mama sebenarnya wis mana mene luru utang mi, sedulur, tangga, batur wis tak parak-paraki kabeh, bang wis untuk bange, koperasi wis untuk koperasi ne, sampai rentenir, wis untuk rentenire, wis tak paraki kabeh, tapi jawabane seragam. Angkat tangan kabeh. Ya iya mak, sedulur, tangga, batur, disalah. Bank, koperasi, rentenir, disalah. Apa sih dari jaminan kita? Borak kita, diselangka. Pahit ya mi? Iya mak, kerasa pahit. Pahit leder mi? Iya mak, kerasa pahit leder. Jagat kerasa peteng ya mi? Iya mak, jagat kerasa peteng. Peteng rubet mi? Iya mak, jagat kerasa petang rubet. Lampu alon-alon petang, suara musik rungu kerasa gawe ngenes. Wong loro mung bisa menang bae, pikirannya kaya wis mentok. Wis tak rungokaken kabeh mak, mi. Sekabeh wis tak pahami mak, mi. Bokat wis kudune sing diterima nok ati. Wisangka sing bisa nulung, wisangka sing bisa bantu. Sing bisa nulung lan bisa bantu mung nok ati bae. Musi di sijina dalan. Bokat wis kudune nok ati dikawin Lurah Darman. Mungkin dudu salah mama, dudu salah mimi. Mungkin badan nok ati kudune nerima titis waris bagja diri. Bokat bagjane badan anak ning kene. Mungkin kang kuasa lagi ngatur lakon kaya kene. Ning jondol sing ana ning pojok desa. Bengi sepi nyanyep. Wulan ketutup mendung. Uga lintang-lintang mung setitik sing rada nongol. Angin kaya ora kerasa. Wong telu ning jero jondol, Ramin, Sadulan, Karda. Jare gah apa? Apa gah jare? Apa jare gah? Sira ngomong apa, Min? Diwolak, diwalik. Jare gah apa? Apa gah jare? Apa jare gah? Diwolak, walik, tekong. Dipikir-pikir, urip kih pahit ya, Tur. Ya pahit, langka udut, langka teh, langka kopi, apa manis serabi. Aja ngomong sepahit rong pahit. Yang langka udut, langka teh, langka kopi, langka serabi. Tinggal ngomong. Ya, tinggal ngomong je. Ya olihe mau ngomong. Shhh,
Mene. Nok ati langgang asmara melaku loroan. Mandeng wulan ning duur langit. Ana wulan ning duur langit, no? Iya, Kang. Sing bengen, Kang. Ning sela-sela gudung belarak, no? Jare kakang kan kaya gambar, kaya lukisan. Tapi aneh, nok ati. Pandangan kakang kerasa aneh. Pandangan mata kakang kerasa aneh. Wulan. Wulan kenang apa, kakang? Wulan ora bunder, nok. Wulan katon kotak, nok. Wulan kotak. Bunder, kang. Kotak, nok. Wulan kotak, nok. Coba mene ya. Hah? Kok wulan jadi kotak sih? Masa wulan kotak? Coba sebelah mana, kang? Hah? Ningkene gak pada baik. Kenapa wulan jadi kotak? Wulan bunder wis tadi kotak, wulan kotak. Pada baik, wulan wis tadi kotak. Yen sukiki metu, apa serengenge uga wis tadi kotak? Apa bumi sing kita pedek iki uga wis tadi kotak? Melati lan asmara lesu, metu sing panggung, musik kerasa ngenes, sadul, samin, lan kardagage mudun sing jondol. Mandang langit, mandang wulan, ning pojok ning iringan, ning arep, ning guri, gojak gajik. Ah, wulan wis dari kotak. Wulan kotak. Kotak? Apa suki kisrangenge dari kotak? Apa bumi wis dari kotak? Apa sekabeh sing bunder-bunder sekian wis dari kotak kabeh? Apa bal voli, bal sepak, bal basket wis dari kotak? Pelincian, apa wis wujud di kotak? Mata reyang, mata sira, apa mata wis jadi kotak tah? Helm, ban mobil, duit receh, woh kelapa, woh semangka, woh jeruk, woh apel. Ning jero omah, Rami dan istri nen dodok ning korsi. Ning jero omah uga, wisana lur Darman, lagi mesem-mesem. Kadang-kadang gemuyu ne alon, tapi kadang-kadang gemuyu ne ngakak. Bener jare wong-wong, akibat judi entok sawah, entok karang, entok empang saiwak-iwake, entok bebek, entok ayam, entok entog sekandang-kandange. Entok rumah, kursi diboyong, bangku diboyong, jengkok diboyong, kamben diboyong, seanak wadon yang kedik. Tapi beli usangan nas urip aja digoyen langsung pisan, kosira tek lokokakan umah maning. Tapi ya maklum rada cilik. Tapi nok ati maning kene. Tapi yen pengen ning kene bae ya beli papa melu ning nok ati. Tapi ya seumah karo nok ati lan lakine. Pengen uru beli, sapa lakine nok atiku? Sapa coba? Siapa laki nenok ati? Lurah Darman. Bu, siapa coba? Siapa laki nenok ati? Sampean. Salah kabeh. Salah kabeh. Jari siapa nak hati apa di istri Reang? Jari siapa? Uro beli. Reang ke wis tua. Reang wis dua anak putu. Wis, aja ake omong. Aja ake bacot. Maksud deh, nak hatiku arep diadul tah. Karena Reang wis ora dua apa-apa. Harta wis dadi milik sira kabeh. Anak wadon dianggap wis dadi milik. Terus, arep digawe sekarang pedewek. Pancen sampeyan ngerasa duwe kuasa, pantes wong sing duwe segala-gala ngerasa duwe kuasa. Aja gampang sewot, aja gampang emosian, nok ati wis tuju. Maksude? Aja gampang sewot, aja gampang emosian, nok ati wis setuju. Nok ati wis ngrungokaken kabeh, Mak, Mi. Nok ati wis paham. Kesuwun ya, Mama Darman wis milih nok ati. Dadi nok ati gelem.
Dadi? Mama Darman wis setuju, Mak, Mi. Nok Ati kan wis lawas dua hubungan karo Kang Asmara. Mama lan Mimi pasti kaget, sebab li weruh. Terus? Siapa Asmara kok? Kang Asmara iki anaknya Mama Darman, sing kerjanya ning Jakarta. Hah? Dadi? Dari wong iku aja gampang kagetan, aja gampang digawa keder. Asmara iki anak nomor telu reang, sing wis kerja ning Jakarta. Rupane antara Nok Ati karo Asmara wis lawas duwe hubungan. Wong tua pada beli wuduhe kan. Terus aja terus-terus bae kayak tukang parkir. Ya Asmara karo Nok Ati ya wis cocok. Tinggal nikah he kapan? Maksude? Reang karo sampean ki dari warang, dari besan, dari sedulur. Anak reang ya anak sampean. Anak sampean ya anak reang. Perkara utang impas. Hah? Sing mau haho haho bae. Wisgah aja dawa-dawa ula. Gage nantokakan tanggal nikah. Gage rencana dugawean. Tempat ini ngendi nanggap tarling apa wayang. Gage pesen undangan. No, Wulan masih ning godong belarak. Iya Kang, tapi wis bunder Kang. Ah, kotak no. Kulan katon kotak ning godong belarak no. Coba matane Kang Asmara dikucek-kucek. Wulan wis bunder no. Putih, mencorong, kayak gambar, kayak lukisan no. Thank you.